Number one. Paratan sopo ya Raden Mat Sananglur Mat Sananglur MA AM ora sembrono Bambang Suwatomo we wong-wong Jodipati ya ayo nungkul marang Kurawa ora gelem nungkul marang Kurawa ing kene merganing patimu ayo diwiwiti perang Brojo itu tak ladeni. Oh!
biayamu, rontok catumu, jeblok matamu wedan. Sobo banyak sekurungan kue sobo Noro Nurwendo Kurowo wah jelas ayo temtoke Dina Bratayuda iki kue paku sing lena maju iya ha Number 2. Opo pawartan ning dalan hing dalan akeh wong mati mati keneng ngopo mati sutuk salira we cocok tembus gigir ten kani hoyo sukmo ilang roko linding hong jagadewa Bathara ana riwanda ngagelah ning paprangan mentang kaya gendewa malang kaya ndo dumunung ana kayangan kuwada waru aja mati tanpa aran sapa jenengmu ngaku dhisik kowe Narapraja saka ngendi sapa kang dadi jenengmu babuk takoni durung aku usana genten takon wartelane apa wae sumurupa
aku kasete munggah sare sinuwun Prabu Maesa Sura. Aku tumenggung rekoto bumi. Sawa kowe. Satrio saka Anggrastina. Aku Raden Sugriwa. Senopatining para Jawata jagoning para. Jauh tumbak, iya. Aku jung utuh wah waduh awas.